Wus ndungkap titi wanci pilih kadang sepuh saking Sirat Mojori sang penganten panjenenganipun Raka Mas Bayu ugi pun kenya ayu nurutus Mayanti wus katiti pirsa purna rucat datan ngagem busana busananipun penganten kakung miwah putri wus dumugi unggihan kang tinuju ingkang kepareng aminggah wonten Stinggil Binaturata kadherekaken pangemban-pangembating praja putri-putrine Domas ingkang yuswanipun sampun kawandasa taun. Lah Brismete nom-nom ya tak omong 40 taun. Katingal ingkang tasih kenya namung panjenenganipun Ibu Nur Indah. Ketok nom dewi Bu Nur Indah. Tumuju wonten ing kursi Rinenggaya kursi Pajaka Mulya ingkang kepareng penganten sarimbit. Aku lek nyandra bingung arep ngomongni penganten sepuh ya gak luwes. Arep penganten anyar ya kudune kanggone Mbak Dinda karo Mas Eka. Rikala semanten panjenenganipun Mbak Nurtus Mayanti dhaup kalian Mas Bayu kanthi namung ijab dalah qabul sarana kanthi adat widana Surakarta hadiningrat kaleresan Sirat Mojori sang penganten ingkang sampun angayahi jejibahan luhur kilang langkungipun sampun sedasa taun sampun kaparingan momongan kawujudan putra putri dados putra putri ingkang soleh-solehah. Pangreka cahya sinar sungging foto komo DWS saha amartitisaken menggahing adicara saha dados tunggalipun album ingkang sae. Nuwun sewu saking Tata Rias Diva. Halo. Acaranya sakral seperti mempelai. Oh tidak, hanya simbol saja nggih. Happy anniversary. Paripurnanipun adicara lengser saking Pandhapi Agung, monggo kita sarengan muji syukur wonten ngarsanipun Gusti mugi adicara tansah pikantuk kabegjan kamulyan. Saya kembali dalam satu momen Dwi Sanjaya.